Wis tiba kodur arep entuk pangan wae. Ketoke dipangan omah rame bareng. Pangan iku mau nibani ndas supaya pecah-pecah. Angkat takut kok ketok koyo nyokot tre lagi. Wah, yen ngono golek menungso liyane. Pura kambahku wah iki wangun ana menungso maneh gagah perkoso ketok awake kok ireng janges kowe sapa Gus ngaku ayo yen kowe takon karo ngaku aranku Bapa Tuna, lho Kamal Tuna bapa iki bapa Tuna wong diwalik. Kok gek menungso mandor adep sandyak gremang-gremeng. Bapa Tuna regine kuwi bapa Bapak Tuna rugi. Bapak Durmangsa ya anakku ruguran tunggalmu. Sami jeneng yang ngono bocah tak badhok dina iki ora.